Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lari-lari kelas tunggal kepanggih malih kalian misrini wonten ing wucalan kebudayaan Jawa. Inggih lari-lari kala wingi wonten ing pertemuan kaping 15 16 nggih lari-lari sampun sinau materi piranti. Wonten ing pertemuan kaping 17 dinten menika lare-lare badhe sinau inggih menika dolanan tradisional. Nah, lare-lare napa to dolanan tradisional menika? Nah, dolanan tradisional menika dolanan jaman biyen. Nggih, dadi ket jaman biyen kawit bapak utawa ibuke bocah-bocah malah kawit simbah umamane dolanan kuwi wis ana nganti saiki isih ana isih dilestareke utawa bisa uga dolanan tradisional kuwi dolanan sing ora nggunakake batu baterai utawa listrik. Nah, biasane digawe uga saka bahan sing tradisional umpamane saka bambu, saka kayu lan sak piturute. Ngaten nggih lare-lare. Nah, contone apa to dolanan tradisional? Mungkin bocah-bocah wis tahu, krungu wis tahu ngerti, bisa uga malah bocah-bocah wis tahu dolanan tradisional kuwi mau upamane. Ini contone nggih, dolanan tradisional ana yaiku engklek. Engklek kuwi engklek utawa sondah mandah. Nah, menika engklek nggih. Menika engklek biasane didolanke kelompok. Nggih, mboten saged main sendiri, enggak bisa mainan sendiri. Biasane dilakokke berkelompok. Iki nganggo pola, ana gambare. Mangke bocah-bocah engklek ingkling. Engklek niku napa to, Miss? Engklek kuwi kaki ep tumpuannya hanya satu, kaki bertumpu satu, yang satu diangkat, yang satu untuk tumpuan berjalan, lompat sesuai pola kotak-kotaknya ini. Nah, menika diarani engklek. Biasane nganggo piranti kreweng utawa apa ya jenenge? Koin mungkin lah, dinggo gacok ya. Gacok itu untuk nanti bisa naik ke taraf berikutnya. Itu biasanya ngoten iku. Nah, sak banjure bar engklek ono dolanan jamuran. Nah, jamuran uga didolake berkelompok, ora iso dolanan dhewe. Nah, dolanan jamuran kuwi nggunakake tembang utawa lagu. Mungkin bocah-bocah wis tau miremke, wis tau krungu, malah ana mungkin ana sing wis apal nggih tembang jamuran. Coba tembange kaya mengkene. Jamuran yo ketok, jamur opo yo ketok, jamur gajih becijih saoro-oro, sirom badik jamur opo. Nah, itu biasanya tebakan ya, tebak-tebakan. Nanti sing ning jero kolongan iki kalangan iki biasanya sing dadi sing nebak engko arep dadi jamur opo. Ngaten biasanya ngoten iku iki nganggih tembang. Sak banjure bar jamuran ono. Nah, iki bocah-bocah mesti wis tau dolanan iki, dolanan tradisional jenengane dakon. Nggih, dakon niku nggunakake piranti. Pirantine nganggo apa, Miss? Nek jaman biyen ngeduk lemah, lemahe dikeduk bentuk bunder-bunder ngene iki. Nah, terus berkembang dadi nganggo kayu. Berkembang meneh saiki ana sing nganggo plastik. Nah, mengikuti sesuai perkembangan zaman. Kalau Miss Rini dulu nganggo lemah dikeduk, lemahe dikeduk itu dilubangi, dibolong-bolong. Nah, ngeten iki terus nganggih alat piranti krikil. Krikil saged, wiji-wijian saged, nggih kecik nika nggih saged. Nika kangggih nika isinipun iki nggih piranti dakon. Nah, sak banjure
dolanan sing iso ngasilake swara ya kuwi etek-etek bambu. Nah, digawe saka bambu-bambu ki pring ya, tanaman bambu sing bisa diubengke metu suarane. Suarane kepiye, Mis? Ya suarane kaya jenenge etek-etek-etek-etek-etek. Nah, mangke bocah-bocah praktek. Praktek dolanan etek-etek. Mangke Mis Rini caosi lari-lari pas pengambilan lesson kit mangke wonten dolanan etek-etek. Mangke lari-lari saged dolanan teng griya, nggih? Kalih adik saged, kalih Mbak Yu, Kang Mas, napa kalih rencang, napa kalih sepupu nggih saged monggo mangke dolanan wonten griya. Kaya apa wujude Mis Rini? Nah, mangke bar niki Mis Rini paringi wujude etek-etek iki kaya apa? Ngoten nggih bocah-bocah? Nah, mangke disinau malih materi saking Mis Rini dolanan tradisional menika wonten apa mawon dibalani nggih? Wonten engklek utawa sundah manda, wonten jamuran sik nganggo lagu utawa nggunakake tembang, lajeng wonten dakor, lan terakhir wonten etek-etek. Nah, tenggi lare-lare nggih saking Mis Rini cekap disinau malih materi saking Mis Rini, tugasipun mangke lare-lare namung dolanan etek-etek wonten griya. Ngaten nggih. Nggih, cekap saking Mis Rini akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, lare-lare kelas tunggal. Sakniki Mis Rini arep menehi conto dolanan etek-etek. Kaya apa to wujude dolanan etek-etek? Menika, nah dolanan etek-etek menika wujude ngeten niki. Nggih, niki digawe saka bambu. Bambu niku tanaman bambu ya. Pring nek basa Jawane saged bambu ugi saged. Carane dolanan piye? Carane dolanan gampang banget. Niki diputer diubengke. Niki nggih diputer. Nah. Sampun jelas nggih, cekap nggih? Nggih, mangke dolanan lare-lare niki sampun wis bagi rikala pembagian lesson kit. Dipuntueni, dibuka, lajeng monggo lari-lari praktek dolanan etek-etek. Saking Mis Rini cekap, sugeng sinau. Saking Mis Rini mugi-mugi lari-lari tansah sehat. Ngaten nggih lari-lari. Pareng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.